Kita simak sarangan cadas audio soundism di kita video syuting Duta Hadi Modoan live streaming sinambi sakum pelengah tamu kebarangan dapat atur pas sekatan dalu lujung dar kanti jo sekeco kanti mardu dikani menggalih kebarang kula saged ngaturaken suka mangri bersama tawis kagem minyak subding swaswana lumantar suwan kula saged KMB Gedruk Sregen suwan Kang Sepidah di Ayu Nita Ciplu Ina Allah kita berdua asoy toh. Asoy dong. Aku yo asoy aku. Asoy Mbak Nita jogetan. Loh, kaya ngono kuwi. Asoy dengkulmu amoh kuwi. Nah iki goyang iso ngene-ngene bareng cipluk kabeh ora kok. Asoy. Asoy aku. Ora mari bubrak kancane. Piye? Wong baik grabi. Ngene iki marai sing apik. Lho marai iso joget. Marai tak warai kendel kabeh. Biasane lak nggur meneng to. Kita warai joget kabeh pokoke KMB kudu meriah. Iya. Kok penyaine songo kok kudu meriah. Penyanyinya KMB. 8 lah. Songo. Lah kae nesu karo kancane kok. Iki seragame keri. Ger. Lali ora apa-apa lah. Ngene. Ngene. Iya. Biar kontes penyanyi apa piye? Kira dadi ngopo? Wong nek tanggapan iki kudune iki ya ngene iki kok ya. Iya, nek saya ora rukun imbang. karo kancane kok. MC-ne sak teki kok nyanyi sak menep kae. Ki ngatur kulo salam sik. Sowan Kang sepisan, aja lali kulo salam sik. Mbak Nita. Yo sing tuwek Ya sik. kudune iki ya sing lanang. Sik kok ya imam iki ya dhisik kok ya. Aku wis nyok. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken Waalaikumsalam sugeng dalu, warahmatullahi wabarakatuh. sugeng kanthi eco sekejo. Lujeng dalu, Pak. Lujeng dalu. Sugeng midhangetaken kula. Sak kanca KMB, Gedruk Sragen. sesarengan penyanyi koclok. Iya to kowe iki senengane kok kowe iki aja mayah-mayah terus. tengah kene lho. Apa to nesu-nesu terus wis Ora. awakmu cilik, tak greh petek. Mati lho kowe, mati lho kowe kok. Aja mesakno, aja sik. Oh. Weh aku nek mati seneng bojoku mbok rayah ngono. Aja ngene. ora, bojone seteruk kok. Aja. Mbahmu iki bojoku ayu kaya widodari biyen. Ki delok iki, ngantene lanang lise iki. Piye, Mas? Tombo kangen antara aku dan dia. Hali, singkong keju. Singkong keju. Heeh, kalah weton, kawin dikontrakan. Kawin kontrak. Oh iya, heeh. Surat terakhir anyang-anyangen. Ayang-ayang. Kowe enek to lagu iki. Matamu ini endi jane iki? Lah sampe oke. Ya kok diaturke jiboko siji. Iya. Sing iki yo irama campur sari sik. Iya. Kok bagian iki, kok Apa, disip Mas? lho. Kowe iki setengah rolas, iki setengah siji, iki teko jam 1, iki Ki? sak kukute kajang. Ya aja tak siyo kowe kuwi. Elah. Ah, seragam kok salah yo ngantur apa? Lagunya apa ki? Dang das Yo, das das. yo bawa kok kongkon ki ngopo nggah. Ora entuk bawa kae lho. Mboten. Penyanyi sak meneh kowe Langsung. bawa. Boloku. Sragen berarti, Pak. Sragen ngoten. Sragen. Oh, nyanyi Apa sak meneh kowe lagune? bawa ngentekke wektu kok.
Oh. Ya, ya, ya. Apa? Manten-mantenan yuk. Oke. Paten-patenan lagune iki. Mantan-mantenan. Paten-patenan. Kupengmu barang ini nanti to nah. Ya yuk kok kenano. Judulnya apa toh? Yuk. Manten-mantenan. Enek Pak Dewan. Nah. Sugeng dalu Pak Dewan. Nyawer mboten, Pak? Nyawer. Nyawer. Kowe iki aja mangkono. Oh lah iblis. Saru nek ngono kuwi. Lah pripun? Mangke sedekah mboten, Pak? Lah ya padha wae. Sedekah. Kok terus cokmol nyawer mboten Pak. Ya jalukno ora apa-apa. Ya. Ayo tekan. Ayo, Cak. Tengah yuk. Ya, Ceket-ceket. seket-seket. Yo oke. Mengetik weling kok. Wis. Buka browsing sik. Wis urung. Nggih. Penyanyine nggih dibayar, Pak. Mboten mau kajang, Pak. Yuk. Ayo. Ayo. Wis joget Itu tok. ngono dhisik sasak itu ngono. Abanono piye iki? Introne piye iki kandhanono nandut kuwi? No nenen no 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 nenen nenen no no. Kuwi orjene. Kuwi orjene lho, kendange piye? Kendange kandhanono, kendange. Tadi. Nah, Ah, oke, Yuk. wis ya dadi kuwi. Gas. Duduk ganti sip yang muda. Ini. Wangsul maling antara suka pare suka pangli pering dalu kalenggahan ya sepining swasana